senandung. Tercurah sudah dengan penuh kemesraan. Balane piye tan? Balane sathik kok. Ya ora iso balene kabeh. Ora iso kok. Ya wis. Ya enggak iso ngene kok. Iso aku kayak apa ya? Jajanan. Restroom. Ingin kampret. Cukup sekali merana. Setan kita juga gulatan. Kowe iki mesti nyuting iki lho, Mbak. Telepon. Dik Susi malah teo. Karo kene gagal. Bojone mau. Ora sito. Pis, ya wis, Cuk.